Ibuun, marbora mangkel. Kula niku calteliyae kajen kelingan teng negara Ngastina ming pulang ming dingonten ki dingonten ki. Padake opo? Semangkean lho. Ha nek cara aku nek ora trimo nyekel gaman maju meneh. Sopo? Ha ya kowe kuwi. Maksude nek pancen atine iki kurang marem tur dendam karo Senjaki golek gaman tumbak pogodo apa pedang maju meneh. Oh, aleman. Ambok mundul. Nggo pedang melat saut Senjaki geboke cengel kula. Wah, cigal cengele. Melekos ja malen. Ming mungsa Senjaki kok del kalah ki rumangsaku Kurawa ki njer. Gaweane iki apa lho, Dik? Sapa sing arek kira-kira njajal kadigdayan guna kasantikan? Wih! Citraksi. Nggih, Man. Arep ngopo? Mumung suwe. Maju oleh Senjaki Patenana. Ngagung payungono marang panjenengan ingsun payungono marang negara Ngastina bejo temen uripku tumitah ora bisa nyumurupi marang gelaring jagat padanging surya miwahe seming rembulan. Dewa dewa kula ingkang kebak panandhang mongko nembe ngayahi darmaning ratu. Kula pinaringono kekiatan lahir batin saged sembada mikul jejibaning kang awrat menika Gusti. Yayi Pandhu. Geneya si Adindisi iku ndur marang tepet suci. Kena ngapa ora pun kakang wae. Kena ngapa malah pun kakang sira tilar ana ing jana luka. Mongko njur paripaksa sira sampiri jejiban ingkang abot aku mbok titipi negara Ngastina Pandhu jangkungan saka kasuwargan yodi putra-putramu padha ayomana dimen padha lestari widodo kawula Ngastina payungana negara Ngastina pagerana saka bebendu ana kang rumangsa cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkranging samubarang. Watang tuna numbak luput. Aku mung tansah ngenteni pambiyantu ning Yayi Pandhu saka ing alam langgeng. Saksuwene negara Ngastina sira sampirake marang pun kakang. Rina wengi ora kendhat godha rencana. Ngastina ora tentrem, Ngastina ora ayem. Ora kaya nalika Ngastina diasta dening Yayi Prabu Pandhu Suwarga. Mula jangkungan saka ngawiyat supaya tetep kukuh lahir batin kunggonku ngrenggani negara Ngastina sarta momong titipanmu Yayi Pandhu. Hendra ingkang puspita rum asiring samirana mri Om Sekar Kadung Kandanya Om
Hin. Mabeh raras renaning riyo. Tapi tinepi ning kula duni dumawaing tawang tawang kakang adipati. Wo inggih sampun ngudu raos ingkang mekaten gegeton dhateng lampan ingkang sampun kelajeng menika persasap. Namung badhe handuwa dhateng pepesthening kodrat. Tegesipun namung badhe ambebecer dhateng kekiyatan ingkang tanpa gina. Pedah menapa paduka menika nglamlami jaman sugengipun Nyai Prabu Pandhu Dewanata. Jer sugeng paduka sakmangke sampun ngambah wonten tataran ninggal ingkang tangis saged wangsul dhateng lelampahan ingkang sampun kawuri. Sinuwun badhe kados pundi ingkang jumeneng ratu wonten negari Ngastina sakmenika mboten sanes namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Medah menapa paduka dadak nglairaken pangandikan ingkang esmu kirang pitados dhateng kekiyatan-kekiyatan paduka piyambak. Medah menapa paduka dadak mawi raos angga runggi dupeh namung dapur ratu wakil. Nadyan paduka menika jejering ratu wakil namung mesthenipun paduka menika gadhah wewenang sawetahipun tumrap negari Ngastina sak wewengkonipun. Sinuwun menapa paduka menika kekilapan bilih? Paduka menika gadhah kewajiban ingkang langkung awrat inggih menika mulyakaken putra-putra paduka Kurawa ingkang cacahipun boten sekedhik. Atus pundi benjang mulyanipun putra-putra paduka Kurawa menawi boten paduka menggalih wiwit sak menika. Mila maduka sinuwun ampun sangat-sangat anggen maduka mrihatosaken dhateng pulunan paduka para Pandhawa jer. Menika sanes jejibahan paduka. Tedhak turun paduka ingkang sah menika inggih Kurupati saadi-adinipun menika sinuwun dari. Nyerweteh kaya bedet sewu. Langap-langap matur bisa mumus. Wijiling ucapmu kuwi dudu caping putri luhur nanging kuwi gunemane menungsa ingkang kepanjingane iblis. Tembunge menungsa ingkang wis mingerke blate ora weruh ing bebener lan kautaman. Dari. Aku iki dudu jalma sulap. Aku kuwi dudu jalma sulap marang kebiaring bondo donya. Ingsun iki dudu wong saudon saurupan, aku dudu wong remeh, aku dudu wong asor. Aku nangis iki dudu tangise bocah cilik. Dudu tangise wong bingung. Nanging tangisku iki kepengin jejegake adil lan kautaman ana negara Ngastina. Aku kepengin jejegake kautaman ana bumi kelahiranku. Nanging jebul tinemune kiwa tengenku ngarep mburiku, srati-sratiku pirantiku kabeh kebak ing kaculikan. Hambek cidra watak siya, angkara bebudene. Ana ing ngarep mung padha ninggih sendika, nanging yen ana tengah ora konangan aku mung padha numpuk bondo yen tutwuri ora liya mung grogoti wong Ngastina. Rina wong ising mbok penggalih karo adimu Sengkuni ora liya mung mulyaning anak-anakmu Kurawa. Ning ora metu dalan sing becik, kamulyane anak-anakmu Kurawa mbok lambari mitenah lan mematani sak pepadane urip. Dari. Wong tuwa ngegadang mulyaning anak kuwi wis jeneng wajib. Wong tuwa golekake kamulyaning anak kuwi wis jeneng sak mesthine. Ning tuntunen seblaken pangestine anak-anakmu Kurawa dimen padha mletik atine. Wong golek sandang pangan, wong golek kamulyan kuwi kudu banting raga, meres keringet, kudu gedhekake prihatin. Tuduhno dalane kautaman anak-anakmu supaya bebodro dhewe. Golek mulya kena nanging aja nyahak wewenanging liyan. Golek sugih kena nanging aja ngidak-idak kancane kaya Kurawa kuwi. Nadyan kepiye wae negara Ngastina iki tilarane Yai Prabu Pandhu Swarga. Iki darbeke pulunanku Pandhawa, kowe karo aku ana negara Ngastina iki mung nunut ngeyup marang kamuktene Pandhawa. Lah kok beda temen?
Saben ana rame-rame bocahmu Kurawa ngeroyok Pandhawa. Saben ana payu-payu bocahmu Kurawa merjaya Pandhawa. Saben ana untran-untran mesti Pandhawa dipitenah karo Kurawa. Oh, ndari, ndari. Tumindake anak-anakmu Kurawa kang mengkono kuwi dudu kudanganku. Kuwi dudu idam-idamaku. Anak-anakku Kurawa ora tak kudang dadi wong durhaka, anakku ora tak kudang dadi wong culika, lan ora tak warai dadi wong uraan kaya kowe kuwi. Mulane aku nangis iki sing tak tangisi kula wargaku ndari, garwa putraku, sedulur-sedulurku. Dene kabeh padha nyingkur saka piwulang becik, padha sasar susur tumindake. Oh, Gusti, Gusti. Mugi-mugi paduka paring aksama dhateng garwa kula miwah anak-anak kula sata Kurawa Gusti. Tinuntuna gesangipun mugi-mugi wangsul dhateng margining kautaman. Sinuwun. Sangat-sangat angin paduka paring duka dhateng kula. Kalian Nyai Pratih Harya Sengkuni. Kadhawuh pilih kula kekalih menika dados winih retu ning negari Ngastina. Duh, sinuwun, sinuwun babar pisan. Kula mboten rumaos miwiti dak-daning pasulayan menika. Saking pandugi kula sampun sami limrah bilih Pandhawa lan Kurawa ingkang tasih timur menika lajeng sami regejegan. Menika napa mboten aneh. Kenging menapa paduka ngagengaken perkawis ngantos paduka gegayutaken kalian kamukten negari Ngastina. Duh, sinuwun, sinuwun. Menapa menika mboten klintu, menapa malah mboten paduka piyambak ingkang bebutek kaya toya ingkang sampun mrening, sinuwun. Ora ana gunane aku caturan karo kowe. Wong wadon mamah kendali. Senengane mulang karo wong lanang. Kudune kowe kuwi nrimo atimu. Urip ana Ngastina kuwi mergo melu aku. Kowe karo adimu Suman kuwi mung wong deple, mung wong empek kamukten. Kowe kuwi mung wong ngeyuk, ngerti? Aja wis anak-anak gemrayah lu tak pegat kowe tak kandhani. Wong wedok kandhani ngayale ora jamak. Wong wadon anggere rambuté keriting wis ngono kuwi. Rambuté kriting gegere mlengkung. Nek dhewe kekarepan ora ketau iso disemayani. Kowe kurang apa nang Ngastina tak takon? Kowe kurang apa? Kurang mukti piye? Apa-apa penjalukmu tak turuti, apa sing mbok karepake tak turuti. Nganti aku wong tuwa ning kumudu kaya bocah nom mergo nuruti karepmu. Apa dumo ning atase aku ki ratu saben dina tok kon tuku ndog bebek. Apa tumon ku? Mung mergo supaya bisa nuruti karepmu. Inggih, meneng, ora usah dadak sambung rembug. Inggih, ngestaken dawuh. Suman. Nuwun wonten pangandika ngadhawuh Kanjeng Adipati. Paduka minimbali dhateng kula, klumat klamet cangkemmu karo Amaturaba kowe. Inggih. Menawi dipun keparengaken kula badhe munjuk atur piye. Estunipun nyuwun mangapunten. Menapa ingkang dados dawuhipun Kakang Mbok Gendari menika nami sampun leres. Perkawis Pandhawa lan Kurawa anggenipun tansah regejegan menika nama sampun limrah. Jalaran sami-sami tasih lare. Mila kirang anggenipun ngulir budi miwah muluring nalar satemah gampil kobar kanepsanipun. Ical tabeting sederek wekasan sami pasulayan. Menika menawi kula inggih sampun nami limrah. Nanging nuwun sewu, semunipun maduka Kakang Adipati ngagengaken perkawis menika saengga lenging deduka namung dhateng ingkang rayi kekalih. Kula lan Kakang Mbok Gendari dipun dakwa dados tok sumbering pasulayan antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Mongko estunipun pendhak-pendhak Kurawa lan Pandhawa sami regejegan. Kula tansah budidaya ngrukunaken kekalihipun sampun ngantos kalajeng anggenipun sami pasulayan Kakang Adipati. Kusik. Kok kowe iso matur kaya ngono kuwi dasarmu apa? Terus aku tak takon karo kowe sing kandha nek kowe melu ngrukunake Pandhawa nggone pasulayan karo Kurawa kuwi sing kandha sapa? Apa mbok senggo wuta mripatku njur mbok anggap wuta batinku? Apa mbok anggap aku ora iso weruh marang kahanan sak nyatane ngono? Suman, suman. Aku wis weruh, aku wis ngerti. Nek sejatine ingkang tansah gawe urup-urup dumadining pasulayan kuwi kabeh mung saka pangajakmu. Kowe duwe niat nyingkirake Pandhawa mung mergo nggonmu
kadereng golekake kamukten marang anak-anakku Kurawa. Aku ngerti pamrihmu. Aku ngerti karepmu. Mergo yen Kurawa ingkang ngukup kamukten negara Ngastina, kowe uga bakal slegrang-slegrang nyam kamukten Ngastina, ya ora? Apa rumangsamu aku ora ngerti nggonmu tansah glenak-glenik karo mbakyumu, nggonmu pidak jempol karo Gendari. Saben dina sing mbok rembug, piye carane supaya Pandhawa lunga saka negara Ngastina? Piye carane Pandhawa supaya ora betah mapan ana Ngastina? Bola bali aku rak wis kandha karo kowe to. Yen Ngastina iki duweke Pandhu adiku, aku iki mung ratu wakil suman. Sepisan meneh tak baleni aku iki ping ratu wakil, jejering wakil mono ora duwe wewenang sakwute tumrap negara Ngastina. Aku ora sulap marang derajat lan pangkat, aku ora blereng marang kadonyan, lan aku ora duwe niat ngukup Ngastina ingkang gumunama sik ana ing penggali ingsun. Among piwelinge adikku lanang Pandhu. Nalika bakal murid kasedan jati, lamun besok yen Pandhawa wis dewasa, aku kudu mbalekake negara marang Pandhawa. Kabeh mau bakal tak sembadani. Pandhawa kudu nampa kamukten iki. Pandhawa kudu dadi pengayomaning negara Ngastina. Inggih, Urupati, wonten dawuh. Urungokno pengantikane kramamu. Lho iki. Kowe krungu dawuhing pun Rama. Lha sampun mireng. Lan sabdaning pun Rama iki sabda pangandikaning ratu ora bakal wola-wali. Kabeh bakal klakon. Ngastina iki darbeking Pandhawa. Ngastina iki kukupaning Pandhawa. Mula sirnakno mubaling kanepsonmu nggonmu ngangah-angah ngukup negara Ngastina. Jalaran kowe ora duwe kewajiban tumrap Ngastina. Yen kowe kepengin dadi ratu, kudu bebodro dhewe. Yen kowe pengin dadi nalindra kudu yasa dhewe, aja ngesuk-suk marang sing dudu darbekmu, ngerti? Inggih. Ngertos Kanjeng Rama. Bagus. Yen pancen wis ngerti lan kowe ikhlas, mula gawe pun Rama mundhut sowane Wijakangka lan sak kadange kabeh. Yen perlu bibimu Kunthi kudu sowan ana negara Ngastina. Dulurmu Kangka lan Wijasena permadilan pinten tangsen dina iki ndak keparengake sowan bakal ndak paringi negara Ngastina. Sak kukupan iki Kurupati. Nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Ana apa? Iye sawetawis badhe muncul atur masa paduka Kanjeng Rama. Bab perkara apa? Perkawis kadang kula para Pandhawa. Lho. Perkara adi-adimu Pandhawa ya gini. Nggih. Tadah duka ingkang kathah. Sawetawis para Pandhawa dinten sak mangke mboten lenggah wonten negari Ngastina. Lho, kosek. Ora-ora kleru pamireng kula. Iki. Pandhawa ora mapan ning Ngastina. Iki sawetawis nilar dhateng negari Ngastina. Yen Pandhawa ora ana, mestine Kunthi lenggah ana ing negara Ngastina. Kunthi minangka dadi batal wakile para Pandhawa, jer Kunthi ku ibuning para Pandhawa. Aturana supaya tindak ana ing ngarepanku bakal tak paringi kekancing negara Ngastina sak kukupane. Iye nuwun sewu. Kakang Adipati. Nuwun sewu. Ingkang rayipun Dewi Kunthi miwah para Pandhawa sami kisah saking negari Ngastina. Sampun sawetawis wekdal saha dinten mangke lenggah wonten ing pertapan Saptawarga. Mekaten menggah lampahan ingkang dumados wonten ing negari Ngastina. Kakang Adipati tadah duka ingkang sakalangkung kathah. Kakang Adipati. Caca muntap lir ginetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundhar. Andir. Hidupnya mangolon caka wadanani rombranang. Ing oh jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngkara oh dewa dewa paring ana pepadhang dhateng jiwaraga kula Jawa to lah kok dadi kowe matur yen to Kunthi ora mapan ana negara Ngastina adiku wadon Kunthi Kunthi apuranen aku ya yayi. Nganti aku ora iso ngayomi karo anak-anakmu. Aku ngerti nggonmu lunga saka Ngastina merga nggonmu ngeman karo anak-anakmu. Merga pendhak dina tansah dipitenah dening Kurawa anakku.
pendak dino digegasah rasamu nganti pekasane kowe lunga saka negara Ngastina golek katentreman ana ing Saptawarga Kunti. Apuranen aku yayi. Dari iki lho sawangen kahanane bojomu kaya ngene iki. Nadan aku dadi ratu nanging temune aku ora iso ngayomi marang kawulaku lho luweh aku ora iso ngayomi marang dulurku ing mesti nduweni kewajiban tumrap negara Ngastina sak kukupane. Kunti lunga saka negara Ngastina sak pendhawane mapan ana ing Saptawarga lah kok kowe ora matur karo aku kok suman cangkeme meneng wae Kurupati ora matur karo bapakne kowe iki jane anakku apa mungsuhku to Kurupati? Inggih. Kowe iki anakku. Kowe iki pembarepe Kurawa. Apa yen dumadi ana negara Ngastina kuwi aturna marang wong atuwamu mergo kowe weruh yen to bapakmu kuwi cala hina. Aku kuwi ratu ning ora iso weruh marang kahanan sak nyatane ora iso weruh marang eseming rembulan lan gebyaring jagat iki aku ora iso ngawuningani. Mula kanthi cara kaya mengkono mau kudune kowe mbantu karo bapakmu lah kok malah aku tok singkur sing tok gol-golke sing tok junjung dhuwur malah lekmu ploso jenar suman sing pakartine kaya iblis. Inggih Gusti, rasa wangsulan. Iye, nyuwun pangapunten. Aku wis ora sudi napa apa kang dadi aturmu. Nuwun sewu Kakang Adipati sampun ngantos panjenengan dawaken bebendu dhateng kang putra pun Kurupati. Sedaya menika lepat kula, pancen kuwi luputmu. Pancen kuwi luputmu. Ora san dadak kuwi ndodok luputan. Dumawaing dedukan iki mau mestine kowe kudu nampa, Suman. Mergo aku ngerti. Mergo aku weruh, mergo aku wis bisa ngawuningani. Nadyan kowe ora matur lungane Kunti lan Pandhawa mau tak baleni meneh mergo atine ora tentrem, atine ora ayem, mbok gegasah uripe. Wekasan trima padha lunga ninggal negara Ngastina mapan ana ing Saptawarga. Mongko kowe ngerti dhewe. Yen to Ngastina iki secak temene ming darbe ing para Pandhawa tak baleni pisan kas aku kowe mbak yumu iki ming wong melu goblok. Inggih. Inggih. Aku kowe Mbak Yumu ki ming wong melu. Aku ki sinampiran pakaryan minangka dadi wakiling Yai Prabu Pandhu. Dadi kowe mesine iso mikir, kowe iki mesine iso mikir wong dasare kowe wis gerang daplok, wis tuwek. Nek aku dadi ratu wakil mongko Pandhu wis ora ana sing duweni kewajiban tumrap negara Ngastina kuwi si Kunti lan si anak-anake kabeh. Lah kok dadi Kunti tok gawe lunga saka negara Ngastina, Pandhawa tok gawe ora krasan saka negara Ngastina kuwi janjane sirmu piye to Suman? Sirmu piye aku tak takon. Inggih. Aku ki nek jenenge weruh tak pacul dasmu wingi-wingi tak. Lah kok bejane aku ki dadi wong ora weruh, bejane aku dadi wong picak. Upama aku ki weruh kanan sak nyatane, aku ora peduli kowe ki kadangku ipe, aku ora peduli kowe ki adikku ipe, nek takon minggat saka negara Ngastina. Mergo racun sing tukul ana negara Ngastina kuwi saka lambemu kabeh saka pokal gawemu. Kowe ora ngerti. Kowe ora ngerti entuk kowe tak titipi anak-anakku Kurawa. Kowe ora krasa yen to kowe tak titipi tak kon glowentah anak-anakku Kurawa. Lah yen sing tak titipi wae pakartine kaya ngono. Njur gumana musik ana ing wayanganku sesuk Kurawa kuwi bakale dadine kaya ngapa? Kurawa kuwi sesuk dadine kaya ngapa? Wong sing tak titipi wae watake kaya mengkono kok senggune. Iye. Mboten badhe kathah atur ingkang kathah-kathah, namung kula badhe munjuk atur seklimah ke mawon atur kula. Ya, karep matur apa? Kowe arep nganggo pawadan apa? Mboten mawi pawadan menapa-menapa. Gage, karep matur apa? Inggih, kula namung badhe nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Upamiya kapatrapana pidana pidana menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak sinuwun. Wong nek kepojok, wong nek ora iso menggok, mesti anane wing njaluk ngapura lan pasrah bongkokan. Ning apa kabeh mau rampung? Ya. Apa kabeh mau rampung? Kowe pasrah bongkokan kowe njaluk ngapura. Ning Pandhawa wis tekan Saptawarga, Kunti wis tekan Saptawarga, pandangoning Kanjeng Eyang Wiyasa. Marang Kunti lan anak-anake mau kena apa kok tekan Saptawarga mergo ora jenak, mergo ora kepenak mapan ning negara Ngastina. Sing ala sapa? Pikiren to.
sing ala sapa nek sik dadi ratu ning Ngastina kuwi aku sing ala sing dadi cacataning Sang Begawan Wiyasa sapa aku tak takon. Inggih. Inggih nyuwun pangapunten. Kula sampun lepat. Ngastina arep dadi apa to nek kaya ngene iki? Obat aku lek ngrasake kok nganti ora kurang. Wah, negaraku arep dadi apa nek kanggonan menungsa kaya kowe to Sengkuni? Wong becik tok cuthik-cuthik, wong bener tok gawe ora bener. Wong sing maune padha rukun tok gawe congkrah, maune sing padha tentrem tok gawe padha bentak sirah. Wong beda kapercayan tok bentik-bentike pamriye men do geger. Nek wis geger kowe keplok-keplok kowe seneng. Kowe lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Pamrihmu ora ngono to. Wah, setan bangsa telek. Kurupati, wonten dawuh. Maju kene. Kurupati, wonten dawuh. Maju rene. Iki ngestahaken dawuh. Wadya Kurdakara rek akhiri runang kono magawe gelar ong runang kono magawe gelar ira wang wang ong kabeh iki wis kelakon ana negara Ngastina, kabeh mau dadi kaca benggala ibarate sego ing wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Mriki. Apa ingkang mbok lakoni nganti dadi jalaran tindak ing bibimu si Kunti marang pertapan Saptawarga? Apa sing mbok lakoni mau ngerti yo yen to kabeh mau ora bener? Inggih. Aja mingi nggih. Nanging apa kang dadi pengendikane ramamu iki? Lebokno ana ing rasamu nam-namen jroning pikirmu. Lho iki. Kurupati wonten dawuh. Pandhawa kuwi dulurmu. Pandhawa kuwi dulurmu kenyer-kenyer padha-padha wayahing Begawan Wiyasa ing Saptawarga kae kulit lan dagingmu. Kae dudu wong liya, kae dudu wong kono-kono. Yen ana wong kono-kono ana wong liya ingkang padha ngojok-ojoki karo kowe. Sartane bakal bentik-bentike anane Pandhawa lan Kurawa, kowe ora usah bingung matur karo Pun Rama. Lak patrapane Pidanapati menungso mau. Niki sendika ngestahaken dawuh. Nawala iki aturna marang bibimu Kunti ning Saptawarga. Niki. Pandhawa 5 aturana rawuh ana ing negara Ngastina. Paripun paduka Kanjeng Rama, yen we pengen ngerti negara bakal tak balike marang para Pandhawa. Hi. Sedaya dados pangandika paduka badhe kula candhinga jimat lahir batin lho niki lahir batos ora kogel kagelan rasamu mboten badhe wonten raos kogel kagelan manahipun inggih putra pun Kurupati bagus
sing jeneng anak lanang mongko metu nomor siji kuwi kudu iso muktekke adi-adine. Pun Rama kuwi nadyan to wujuding nalindra nang aku duwe cacat ciri gethek ora bakal ilang selawase urip aku kuwi ratu ingkang Calahina. Tegese ora weruh marang kahanan. Ora iso nyumurupi marang soroting Sang Hyang Pratanggapati ora bakal bisa nyumurupi marang gebyaring jagat ingkang sakalanggung endah. Mula kowe duwe tanggung jawab mulyake adi-adimu ning wanti-wantining pun Rama metu dalan sing bener, metu dalan sing bener. Kamukten mulan kamuktene adi-adimu aja ngesuk-suk marang kancamu, aja ngesuk-suk marang dulur-dulurmu. Bebodro Kurupati, yen pancen pengin dadi ratu ya sa. Kang mangkono bakal kondang kaloko lan kowe bakal iso ngangkat marang derajate wong tuwa. Kowe sing jeneng anak mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Inggih, ngestakaken dawuh. Nawul atur marang bibimu Kunthi, ning wanti-wanti piwelingi wong tuwa nek nganti kowe mandeg dalan nenggokke dawing wong tuwa aja takon dosa ora peduli kowe anakku pembayun kowe tak patrapi pidana ingkang sak murwat kalawan keluputanmu. Sendika, ngestakaken dawuh. Pisan kas ing angka loro wanti-wantiku mlakumu aja nganti gelem dindhek karo lekmu Suman. Inggih. Ngestakaken dawuh. Yen nganti mengko Suman gawe karti sampeka lan cara kepiye supaya Pandhawa sirna saka lumahing bumi kurep ing langit aja mbok simpen nang aturna marang Pun Rama. Pun Rama dhewe bakal ngadili marang pamanmu Harya Suman. Sendika, ngestakaken dawuh. Mangkat dina iki nyuwun pamit tambahi pangestu. Wanti-wantiku nawala kudu tekan tangane Kunthi adiku utawa kudu tekan tangane anak-anakku para Pandhawa. Nyuwun tambahi pangestu madal pasilan Kanjeng Rama. Moga-moga Kurupati nindakake marang dawuhku kanthi rasa ikhlas lan ora kabondo marang rasa apa wae. Nggih, mugi-mugi mekaten Kakang Adipati. Suman kula wonten dawuh. Kowe tak takoni wangsulan ya. Inggih. Kowe pengen dadi wong apik apa wong elek? Inggih. Dados tiyang sae. Nek pengen dadi wong apik wit saiki ora ana pambeganmu, ora ana wewatekanmu, ya. Sepisan meneh aku kandha karo kowe. Pandhawa kuwi dudu wong liyan keberayan. Malah upama ditraju bab kewajiban ing mestine tinampa dening Pandhawa lan Kurawa, luwih duwe kewajiban Pandhawa tinimbang Kurawa babagan negara Ngastina. Mulai yang Pandhawa mapan ana negara Ngastina kuwi aja mbok uthik-uthik
Aja mbok gawe ora jenak, aja mbok gawe ora tentrem atine, Suman. Inggih, staken dawuh. Kowe iki wis tuwa. Inggih. Wong kowe ora bakal mbrungsungi kaya ula, tak kandhani. Wong kowe ora bakal mbrungsungi kaya ula. Kowe tak tuturi ya, Suman, wong urip ana ing alam padhang kuwi janjane mung nglakoni telung perkara, lair netepi kewajiban, terus mati. Lahir wis cinadhang marang panguasane dad kamurwengdad sesuk kowe dewasane dadi iki kowe dhewe dewasane sesuk duwe derajat kaya ngene bandamu semene kuwi wis dipestekke dening sing akarya jagat netepi kewajiban kewajibanmu apa ana ing donya kuwi lakonana kanthi apik lan becik ngono inggih yen kewajibanmu dadi satriya ya tetep ana kewajibaning satriya gawe tentreming jagat ngadheka minangka dadi satriya ing ngateteken adi suci pepayung budi rahayu. Kanthi kaya mengkono sesuk nek kowe mati mesti bakal ninggal jeneng. Inggih. Ngestakaken dawuh. Lah momong kaya cengengesan to? Mboten. Mboten sinuwun menika kula mboten cengengesan. Dari. Kula maring dawuh. Suman kuwi cengengesan ora? Mboten. Kakang Adipati mboten. Kuang grejengenge santi tenono. Aku ngandani sing apik, ngandani sing bener. Inggih. Tuntunan. Tuntunan anak-anakku Kurawa supaya dadi satriya ingkang pengpengan. Tuntunan anak-anakku Kurawa marang panembah sejati ingkang bisa marakake padhang uripe. Tuntunan lan pene ana ngelmu ing migunani itu maraping anak-anakku Kurawa. Aja mbok blasukke marang kahanan sing ora bener, aja mbok blasukke sarta mbok jegurke marang kahanan sing sak temene kuwi dudu kahanan ingkang becik sengguni. Inggih, ngestaken dawuh. Lan pisan iki aku weling karo kowe. Inggih. Kowe aja gawe perkara meneh. Pandhawa lan Kunti ben tekan kene. Janji kowe engko gawe perkara meneh aja takon dosa aku ora sudi ngakoni kowe iki kadang ipiku lan aku ora sudi kanggonan kowe ana negara Ngastina. Ih, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula ajeng wangsul. Bali nendi? Ih, wonten ing Plasa Jenar. Janji kowe nyegat lakune Kurupati lan mbok aja sing ora prayoga, aja takon dosa. Aku dhewe ingkang bakal midono karo kowe. Ngene nggih, ngestahaken dawuh Kakang Adipati, Patih Kurajana, wonten timbalan ing dawuh diwaji. Budhanu kang padha sepo. Ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh lan kaya wis purna gatine ing pasewakan dina samengko. Lur ing ngestahaken dawuh Armadal Wasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik dari ing dawuh tuntunan manjing jroning kedaton sewawi Kang Adipati kula dherekaken urna gati ning pananggilan satus aku ndur kedaton jlok saking dampar kentara kinapik gambaran gading kadhangken sangganing Prambanan Jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacara ning keprabon gawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri nolono tolamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nolono towau pari purna sang nata asami asang tetjaning pun kakadaton ikas mari purnahata ikisang mokro kasewakan jangkundur kakadaton.
Ya bolo Pak Sur tambur miang suling pepanden talutek mewa bandera kakondo warna-warna endo jala trian asri kawuryan Nuwun sewu nger, anak Mas Kurupati. Wonten dawuh paman. Nyandhet anggen kula badhe lumawat wonten ing pertapan Saptawarga. Inggih, kula ngertos ning sareh nggih, nger. Anggen kula nyandhet tindhaipun Angger Kurupati menika sejatosipun namung badhe ngesokaken pangunek-unekipun ingkang paman ing plasa jener. Nuwun sewu. Ingkang Rama sampun paring pangandikan piyambak bilih kula menika dipun titipi momong para sata Kurawa. Klebet panjenengan sak kadang kadean ingkang kedah kula mong wonten negari Ngastina mriki. Nggih. Lah gandeng sinuwun Prabu Destarata menika sampun paring dawuh menawi kula kedah momong dhateng para sata Kurawa. Wajibe wong ingkang sampun sinampiran pakaryan sudah momong dateng lare-lare menika namung mligi setunggal ingkang dipun gayuh sagedipun lare-lare menika mangke saged mukti ngawi bawa Nyokrawati Mbah Udendha. Panjenengan saged mukti sak kadang kadean kula mboten njaluk napa-napa kok nggih kula mboten nyuwun napa-napa. Ning jeneng wong momong niku nek sing dimong niku iso mukti mongko ya kebegan derajat lan pangkat sing momong niku marem. Paringun paman kados sundi. Kula nyadung dawuh. Nawala menika dipun aturaken ingkang ing bibi nggih menika Dewi Kunti lan para kadang Pandhawa. Wonten ing Saptawarga. Namung sak mangke tindakipun Angger Kurupati kedah sareng kalian para Pandhawa. Jalaranipun menapa dening jeneng Andika paring dawuh mekaten paman. Rawuhipun para Pandhawa menika nuwun sewu mangke sampun ngantos dipun jujukaken wonten ing negari Ngastina nanging supados kampir rumiyin wonten ing kitha Pramana Koti wonten ing Waranawata ing mriku mangke badhe wonten wewangunan ingkang kula damel kinarya papan pesanggrahanipun para Pandhawa ingkang winastan pesanggrahan Bale Gala-Gala. Bale Gala-Gala inggih. Lajeng napa ingkang dipun galih dening Paman Suman? Toko Pandhawa dadak dipun ampiraken wonten ing madyaning Bale Gala-Gala. Oh inggih ngaten nggih, babar pisan badhe kula blakakaken. Kula nggadahi krentek kados mekaten menika, jalaran kula menika ngeman yen to negara Ngastina menika dados darbeking para Pandhawa.
kula nggadahi niat kados mekaten menika dalan dasaripun kula menika ngeman menawi Kurawa mangke menika mboten komanan kamukten nadyan dedasar ngestina menika titipanipun Prabu Pandhu. Nanging nuwun sewu, sak sedanipun Prabu Pandhu dumugi sepriki menika sampun pinten taun. Mongko sing kula wentah negara Ngastina menika ingkang rama inggih menika Kakang Adipati Destarata. Nadyan ingkang rama sampun rumaos minangka dados ratu wakil ning napa sing ditindakake Kang Rama jagi negari Ngastina menika kudu entuk inggih menika leliru ingkang sak traju lan sak bobot. Kudu entuk ijol ingkang sak traju lan sak bobot. Inggih menika negari Ngastina. Coba bisa menikah kulatri menggali upomo ngestino dikukup dening para Pandhawa terus panjenengan sak kadang-kadian arep mapan teng bundi arep mapan nenggone sopo mongko dawipun ing Rama panjenengan menika kadang pembayun kudu wisa bebodro nuwun sewu wong bebodro niku angel lho wong bebodro wong yasa niku nek ora wong rangkep lahir lan batine ora bakal iso kelakon. Monggo panjenengan dipun dawuh supados bebodro menika tumrap kula menika angel dipun gayuh. Lah gampilipun sak mangke kanthi caranipun ingkang paman pun suman Ngastina sampun ngantos wangsul wonten pangwaosipun para Pandhawa. Nanging Ngastina tetep dadi pangwaosipun anak Mas Kurupati sak kadang-kadean. Carane pripun? Carane Pandhawa kudu mati. Wah, geseh meneh iki pisan. Jan wis panjenengan lak kok didhawuhi to Mas supaya aja melu-melu. Nadyan kula tebih paranipun anggen kula sowan kabiyatra kersanipun papan. Ning wanter dawuhipun Kanjeng Rama niki kudu ditindakake ampun ngantos dawuh Kanthi sampe kembali mengke ndak napa dukane Kang Rama utawi Kanjeng Rama Prabu Destarata. Dur ngerti mu apa? Kowe seneng, kowe susah melu susah. Saiki tak takoni, kowe antaraning susah lan seneng kowe milih sing endi? Gage milih sing seneng, nek melu seneng kowe meneng wae rasah cerewet. Iki perkaraku. Babakan bobol boroting lelakon yen ana apa-apane sengkuni sing nanggung suman sing bakal tanggung jawab. Lajeng ngaten. Pandhawa mangke dipun amperaken wonten ing kita Pramanakoti wonten ing Bali Gala-gala. Iya, pancen mengkono. Ingkang saking menika panjenengan kula aturi bidal rumiyini dipun odol dening para sata Kurawa. Mboten paman inggih, Nger. Mangke kula ingkang badhe damel yasa bali, kula ingkang badhe damel srana supados bali menika saged enggal madeg wonten ing kita Pramanakoti. Kula borongaken dhateng paman menawi wantos wonten dukanipun Kanjeng Rama, kula sing tanggung jawab. Mboten sah kuwatir yen ana apa-apane sengkuni wanita mbok kanggo kamulyaning para Kurawa kok nggih saestu menika. Rai ngaten kula kantun nderek karta marma wonten timbalan. Metu njaba nang bangoto ora budhaling wadya nggih nono ngestaken dawar madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angsa nembakang piniji sang ngapatyo sikra medal kondang wadya pala mangku rumap kang para wadya anambi dawuh ira tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendik bidak wasnya rampung karto marmong genyo kawung narangin udalkan prawadyo. Matur dhateng mamang.
menawi katitik pirsa satu kabedalaken sawan ciwanci bodol mboten badhe ngujiwan. Yen ta kabeh padha miranti itu muli nembang ngoten ora pisan dandan pindho mlumpuk ping telu bodol nun marmadal wasilan. Nyun tambahi mangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngger karto marmo. Thank you.
semangkahan grosa sumbar lindu bumi kunjing kumaluduk ngomong maluduk untur ketup lumembak menyukang kumambang ngomong Raden Suman panjenengan nimbali dhateng suwanipun ing abdipun patiku Rencana. Rencana wonten dawuh. Nadyan kowe kuwi dadi abdi patih nanging kondang kumandang yen to kowe kuwi undagi tukang yasa wewangunan. Peranganing wewangunan negara Ngastina iki ingkang yasa kowe. Nggih, mekaten Gusti Harya Suman lajeng keparengipun. Kowe duwe anak 5. Iya. Menika ingkang kula kanthi kalih Kurundaga lan Kurunjaya. Menika anak kula estunipun cacahipun gangsal. Nah, anakmu iriten neneng kutha Pramanakoti. Pernah ana ing Waranawata. Eneng kono kowe gaweya wujuding bali utawa wangunan sing edi lan peni sing endah sebab bali kuwi mengko bakal dadi pesanggraning para Pandhawa ngene bakal nampa negara Ngastina saka Kanjeng Kakang Adipati Destarata. Kula kedah yasa bali Raden Suman. Iya, pancen mengkono menapa kula kepareng nyuwun dipalilah saking silun Prabu Destarata. Wis ta, aku wis sing tanggung jawab. Aku sing wis dipasrahi dening Kakang Adipati supaya mernahake bakal suwane para Pandhawa sartane Dewi Kunti Talibrata. Mekaten Raden Suman. Iya. Nah itu lo mengatakan kalau namung sendiko ngederek neng tak jaluk suwe neng gonmu bangun bali mau ojo suwe-suwe ojo nganti suwe-suwe ketapno wadyo balamu lan anak-anakmu supaya yasa bali mau neng wanti-wanti piranti neng wangunan mau bure hono ya kuwi mimis sarto utawa obat mimis diburehake ana ing cagak ing bali dumurane bali mawa jotok gawe saka barang ingkang ngatos nanging cukup rapak utawa kayu garing lan godhong-godhongan sing garing sawise kuwi tok soki gandha rukem lho keparengipun Raden Suman menika dos pundi wis ta ora usah ngeyel ta kowe njaluk dhuwit pira njaluk opah pira mengko bakal tak paringi paton apa sing tak dawahake iki tindakno cagake bali oleh sono ya kuwi obating mimis dhuwurane mengko sok ana gandha rukem yen kowe ngestokake dawing Raden Suman kowe mengko mesti bakal mukti ngawangi bawa Nyakrawati mbau dendo menawi perintahipun Raden Suman kados mekaten kula ngamun dherek dinten samangke kelan ana kula madal pasilan jumujuk wonten ing Waranawata mangun bali kinada pesanggrahanipun para Pandhawa neng wanti-wanti ku aja suwe-suwe ya Kurencana mriki nggih ngestaken dawuh aja suwe-suwe tenan lho dadi nyuwun pamit Raden Suman. Muga-muga Kurencana ora golek ya apa ta sababe. Wewangunan bali tak kon burai obat mimis sartane gandha rukem. Lamun Pandhawa kelakon mlebu telenging bali iki mengko dadi pancatan nggon bisa muktekake karo anak-anak Kurawa. Muga-muga Gusti ngijabah ana karepe Harya Suman. Yeah.
Tresno sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran neng asto kang mitiran neng asto aneng asto kadanging pun ngakang Setyaki wonten dawuh Mas. Ojo kaget rasamu kowe tak kandhi budhal saka negara ing Mandura. Dri. Ing ing wigati miturut kabaring nang tak tampa kok kaya ora kepenak pikir. Barengipun paring dawuh mekaten. Kadang-kadang para Pandhawa ninggal praja Ngastina. Mongko kabaring nang tak tampa tansah digegasah atine dening para Kurawa. Wekasan para Pandhawa samengko mapan ning Saptawarga Setyaki wonten dawuh. Kowe ngerti to? Wiwit saka ketemu ana ing masaranyar negara Ngastina nalika semana aku wis kaya wis ora usah pisah karo adik-adikku para Pandhawa. Mula kinarya nyatakake babagan kananing para Pandhawa dina samengko mun ngakang bakal luparap ana ing Saptawarga. Niliki marang adik-adikku para Pandhawa. Lah ingaten dipun parangaken kula nderek Kakang Mas. Pun Kakang ora bakal bisa pisah lawan Sira Siadi Setyaki. Dari matur sembah nuwun. Mung aku tak ngambah Jumantara Siadi ngentutno ayang-ayanganing pun Kakang. Suwawi kula nderekaken dina samengko mangkat. Suwawi kula nderekaken Kakang Mas Narayana. Kaparanggul mungging ayuda kebabak bawatnya bentar kebabaknya mungging aloko wah kaget aku jroning dadi cecek ngajure budaling para soto Kurawa ora pangling ana menungsa ngaglah kaya ndementang kaya gendewa monggo barang tak lilang-liling kaya wis tau ketemu lan kaya wis tau tepung iki sapa pangudu rasamu tan prabeda kaya atiku kaya wis tau weruh lan kaya wis tau ngerti marang pawongan sing ngarep aku. Yen ora kleru jaman ana lelakon pasaranyar ana negara Ngastina. Nalika semana aku ngajar karo wong-wong sing kajarine kuwi kadang nata. Apa sing tak ajar biyen kowe? Lah, candhak kowe biyen jotosi aku kowe biyen. Panusmaning jajalanat. Sukertaning bawana kowe mbelani karo satriya saka negara Mandura kang aran Raden Narayana. Apa kowe sing jeneng Setyaki? Dasar para nyata. Kowe nek ora kleru durma gati. Dudu. Mawur. Kartamarma. Ya, aku Kartamarma. Peranganing Soto Kurawa dasar para nyata. Eh, Setyakarne ndi? Malah sing tak takoni Kurawa. Kowe arep menyang endi lan apa sediane dening Wiratwadya Bala segelar papan tuh bae ngarang apa ya jati ngarang pae megar kaya jamur barat ora sanda tak takon karepe para Soto Kurawa semingkir. Papan iki kanggo liwat para Soto Kurawa. Aku endo ngiwa, kowe ngiwa.
aku minglar nengen, kowe ya melu nengen. Tegese aku ora liwat dalan kene. Kena liwat dalan kene nanging kudu ngerti lan apa wigati ning para Sata Kurawa. Yen ora gelem bloko karo aku kena tak upamake nglakokake dom sumuruping banyu. Lho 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 gedhe sujanamu, opo-opomu. Entuk bacot lan entuk rudha paripeksa. Gage areng rudha paripeksa karo Setyaki jajalen. Kadanging Raden Naryana ora minggat dedhek dadamu kene margane kuatimu gletho sirah murondo bojomu selawas urip. Yen joto si aku parat. Ah!
jar. Ayo. Senjaki. Hmm? Senjaki. Hmm? Senjaki. Wah, ki sing tau ngamuk ning batalannya ta. Ku tau jotosi aku ta kowe. Nang kene titi wanci kala mongco kowe tak wales. Ayo. Iki citraksi. Ngawul. Iki kok ngawul-awulan ta iki? Durma Gati. Durma Gati. Nah, kenalan mbek ora nganti kesasal. Yo. Ayo arep ngopo? Jebol dadamu. Jebolen. Modal dening aku. Hut. Ah! Ejian. Hut. Ah! Gua jigel. Atos tenan iki menungsane iki. Wonge atos, suarane atos. Hot! Wah! Ayo! Ulu-ulu! Barisan menggok mawon, menggak metu ngendi? Sampun ngantos liwat margi menika. Sebabe kula panggih kalian satrio naminipun Senjaki. Iki Setyaki, wah. Tiangipun alit ning atose ra jamak-jamak. Lah kok dadi bathukmu teng penyonyo iki gelut kok. Inggih. Man kula perang kalian Setyaki. Weh lah dalah. Mesana ana wae laku ning Parasata Kurawa. Kowe kalah mo. Iye pangestunipun kawon. Mundur kana ngasuk anakku cah lanang. Sing bagus dhewe kok nganti kalah. Kula sumanggaken, Man. Kula nggih kawon. Surtayu iki. Ora sembodrole gondrong. Rambute tumpang ke kiwa tengen ning nyatane bareng perang wis. Ora ana apa-apane. Inggih. Kurawa yang greneng sega gemeruduk nek kon temandang wis ora ana apa-apane. Iki ya perang. Satriya e. Padake. Mungsa sapa? Satriya sing jeneng Laden Senjaki. Kok ora babak, ora tatu kok mundur. Nek nyawang nganggo mlipat, Man. Nih, dodone bilu elem. Kena ngapa dinjloki Senjaki. Ketemu Senjaki pandeng-pandengan. Kaya pitik jagone ya. Ayo. Padha-padha wanine, padha-padha wanine. Barang niku Senjaki mati dening aku. Ayo tibano, trocone jajane bles. Kono kena udan. Loh. Kena dadane lha apa-apa, Man? Mecicil mlipate, tonyo mleh.
Wau ning nganggo tangan siji, nganggo tangan loro. Blus. Kana ngletak. Oh lah. Tetep mendeleng nika barang niku kula ngantem saut tangan kula diendhani gendleng lae kula. Blus. Mbun-bunan kula kula tutup cekeli man. Lah, mbun-bunamu kok tak cekeli? Nek nyawane mencelat. Nyawa iki ora liwat mbun-bunan. Wah, sing ngomong sapa kula degep ngonten niku. Barang lagi dijekep kula candak sila kula jebleske. Le pelang niku sing saking ngece banget, Man. Ngece piye? Ngeten iki lho. Acem tenan. Dendam mati kula, Man. Dadi men sila kula dijoloke jleng, ngoten niku. Terus barang ajeng maju sikut lae kula jleng. Terus sikut cangkem kula jleng. Terus tangane ngenten iki. Ngenten. Ngaku iki to, nggo laktek. Menggo jajal kula pameli niki mengko nek dienggo sinau kala kula wae ban pelange ya apik ora mung waton ora mung kalah terus. Daman maju. Nah ngene. Angen terus cadak cengenen terus diuntalke. Ngenten niku. Man sampean mau maju. Sikut. Terus iki ngenten iki. Ngenten iki terus di jeng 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 diuntalke. Gledak. Sampeyan tangi tamplem le gledak. Terus ikut jeng cek ngene iki jeng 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 plek us. Kok dikekke tengah-tengah barang. Pipun, menapa ora mangkel? Kula niku catliyae kajen kelingan teng Negara Ngastina ming pelang ming dikonten ki ming dikonten ki. Padake apa? Semangkean lho. Anak cara aku nek ora trimo nyekel gaman maju meneh. Sopo? Ayo kowe kuwi. Maksude nek pancen atine iki kurang marem tur dendam karo Sencaki golek gaman tumbak pagoda apa pedang maju meneh. Oh, aleman. Ambok mundul. Nggo pedang melat saut Sencaki geboke cengel kula. Wah, cigal cengele. Melekos ja maneh. Ming mungsa Sencaki kok do kalah ki rumangsaku Kurawa ki njer. Gaweane iki apa lho, Dep. Sapa sing arek kira-kira njajal kadigdayan guna kasantikan? Wih! Citraksi. Nggih, Man. Arep ngopo? Mumung suwe. Maju oleh Sencaki paten ana. Kandang Bali. Kok kula niku. Nenek-nenek tu mandang niku cecek-cecek-cecek-ceket. Cek-ceket. Nggih. Begitu. Sesa-sesa sampean sisi traksi maju ngono kula langsung klepat langsung kula rampung iman. Sing tok rampungke kuwaci. Lho. Kok kuwaci to? Lha sampean ngomong napa? Citraksi Sencaki Patenono. Wah, mes komunikasi. Tegese apa? Salah tampa. Krungu kula Citraksi kuwaci entekno. Ora tak oncek langsung tamplok kabeh, Man. Oh, berarti lemu nampa ki kuwaci entekno. Nggih. Asing bayar. Lah mbuh. Bapak kula mureng-mureng, Man. Kok kuwaci sak renteng kula geret klomplok kabeh. Sing penting rak temandang. Sing tak maksud. Nggih. Akhirnya iso apik omongane. Nggih. Nek alon ki engko ndak alon bae omong ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah. Sing tak karepke. Nggih. Sencaki Patenono ora wani. Ora wani kok mangkat. Kuro alon-alon bae alon. Alon bae ndak kami sosolen alon bae. Krungu kula. Krungu kula kuwaci, kuwaci. Ning sing tak karepke Sencaki ora wani.
Nek ora wani minggat to. Eko. Oke. Kualik ora. Oh, oke, Mas. Nyuwun ngapura ya salah tompo. Lah piye lah lah sampean ngomong yo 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 ora cetha. Seseko kaduan kula nampa yo ora cetha dadasare lagi kanggo headset. Apa? Lagi kanggo headset. Kuping kula kula seseli headset. Paham ora? Wah, paten desa. Headset. Ya ya ya. Lah mulane kula ora pati krungu. Krungu kula kuwaci entekno. Drebet mo dasare kepengin ngemut anu ngemil. Wis mundur. Wis mundur. Sing geguyu ming wong loro mundur gawe. Ngono e kok mempengi ra jamak-jamak. Rumangsaku kaya apa wae. Kurawa rebut balung tanpa isi rebutan kemiri kopong. Maju ora ana sambung rapete karo Raden Setyaki nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung rasa metuke satriya jenenge Setyaki. Gumono wis katon padhang dalan iki bakal tak anggo liwat dereke Kakang Mas Narayana. Upama kawanguran dening panjenengane mesti aku bakal didukani. Kakang Mas sampun tebi-tebi anginipun tindak. Kula ingin tansah memanuki tindakipun Kakang Mas Narayana.
ingkang lenggah madaning pertapan Sunya Pringgo. Nabak tilas lenggah ing Resi Subali. Nenggih wujud wanara ing madhep Brahmana. Ingkang nalika semanten peparap Sang Resi Jembawan. Yogabi Jembawan. Wujud wanara wis kladuk yuswa. Risat juga lenggah nadaning pacrabakan. Sinebo ingkang putra putri hatmajanipun Sang Kapi Jembawan inggih menika ingkang wangi Endang Jembowati. Sawetawis katingal kodhong sutaning garis Sang Kapi Jembawan. Mulat ingkang putra ingkang tansah ambebudhe yastanipun ingkang Rama. Mila tambuh-tambuh sutaning galih Sang Kapi Jembawan Boyono pari gawe apa dinengge Sang Jembowati tansah caket lenggah ingkang Rama. Arisa juga sami lenggah madaning pendhawi pecrabakan sigra swandangu ingkang putra Sang Jembowati Sang Kapi Jembawan mangrono jeneng pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Aku kami cilik sabda rengan rame sang yang Yeah.
kowe semukan mawar raras. Om Mastunomo Sidam karing bawono langgeng. Anakku ngger anakku wong ayu. Jembawati nganti bingung bingleng kenganglangan penggali wong tuwa lamun nyumurupi kananmu inggeng beda lawan adat inggeng wis mara coba to. Aku kuwi swijining brahmana. Wong atuamu kuwi swijining pandhita. Monggo pendak-pendak aku lenggah mbok caketi, pendak-pendak aku mapan menyang endi wae kowe tansah caket kelawan lenggahipun Rama. Nganti kala mangsa rada telat nggonku ngaturake panembah marang panguwasaning Gusti Ngakarya jagat, ya mung merga saka nggok caketi nggonipun Rama, kepengin mahasing asamun. Monggo adat lupu ya ingkang wis kelakon kowe kuwi pendak-pendak mesti dolan kelawan kanca-kancamu sabaraan. Ana ing sakiwa tengening pertapan kene. Lah kuwi santuk sak candra iki kok tansah mapan ana ing pertapan kuwi janjane kowe kuwi duwe penjaluk apa lan karepmu piye to, Nok? Matur mawon ngangsanipun Kang Rama Gusti Ayu. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Ayah tadi? Iya. Neng nganti panjenengan menika enggak ada pepengin kok ora gelem ngendi kalengan krama niku jenenge sampeyan gegasah penggalihe wong tuwa. Ayo ta, Dik? Iya. Mula panjenengan saenipun matur kan Kang Rama napa sing dikersake. Ora-orane Kang Rama niku ajeng duka wong sing jeneng anak. Anak siji-sijine kaya ngeten iki nak tumrap kula rak panjenengan nuwun sewu. Niku dadi swarganing Kang Rama. Nek panjenengan iso gawe tentrem Kang Rama niku panjenengan iso nyuwargake Kang Rama. Ning nek anak ming gawe gegasah pikire wong tuwa ora gawe tentrem nanging malah gawe bingung niku tegese anak sing ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa niku bakal entuk dosa sing tanpa pangapura. Aja ta, Dik? Ah. Rasa cepet-cepet kaget aku. Napa sing dikedak-kedikake Mbak Yuni ku leres. Panjenengan kudune matur cobloko kemawon. Mban, wonten dawuh. Anakku ora kenapa-kenapa to. Sangertos kula mboten wong ndek. Adat saben niku sok kula jak supaya metu enten kiwa tengening pertapan dolan kali rencang sakbarakane sinau sareng kelompok belajar. Lan sak piturutipun lha kok saniki pun mboten purun medal wonten sakiwa tengening pertapan niku janjane kula dhewe ya bingung gek ana apa gek kepripun ning ya kula ora wani takon wong jejere kula niku namung abdi. Yo. Ning rak kowe ora nyawang kahanan sing aneh-aneh sing disandang dening Atmajaku Jembawati. Aneh-aneh pripun to Gusti Penembahan? Wong nyatanipun nggih ngonten niku wis adat sabene kok ya. Monggo bareng tak waspadake ana bab ingkang Nyolowadi. Ingkang sajake ginebeng ana ing atine anakku si Jembawati. Nun, sing ginebeng ana ing atine anakku si Jembawati. Kula wis wungsal wangsul nyuwun priksa niku ya ora gelem bloko. Lah mbok menawi panjenengan sang tapa Penembahan Jembawan nika nanting Kang Putra terus Kang Putra purun bloko niku ra malah kepasang yogya katujuwi ngene. Yo. Mula aku tak ndangu karo anakku iki. Nggih kula semanggaaken. Apa sing dikendikake karo mban mau pancen bener, Mbuwati? Sing jeneng anakku iku kudu iso nyuwargake kelawan wong tuwa, ora kok ateges. Wong tuane nggal-nggal mapan ana ing kasuwargan kuwi ora nanging sing jeneng wong urip ana ing alam padhang kuwi uga ngrasakake kewargane urip kaya dene pun Rama iki ya nyumurupi marang kahanan wingking tansah caket kan para kanca-kancamu sabarak ana ing pertapan padha keguyonan gegojekan sendon-sendon sesindenan bebarengan wae penggaling pun Rama kuwi ngrasakake tentrem ingkang tanpa upama. Dengan ono penangisi anak kuwi
tumrap aku yen to ora gelem bloko kelawan wong tuwa, mesti bakal tambuh-tambuh pitakoning wong tuwa wekasane kang mangkono, bakal marawoso marang pikirane wong tuwa ing wekasane ora bisa jenak lan ora iso tentrem. Mula Kang Sangga kuwino cahayu blawi bloko. Eneng apa? Pun Rama bakal sak biantu kelawan sira Atmajaku Jembawati cahayu. Wanodya yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma. Ngambararum Sang Kusuma. Tanipun ingkang putra tadah wadana Kanjeng Rama estunipun ajrengin kula badhe menjo atur ngersa paduka Kanjeng Rama Panemban. Lah kok wedi iki piye? Arep marang sapa meneh kowe menjo atur yen ora kalawan pun Rama jer. Kowe kuwi Atmajaku, pantese ana apa ta apa mesti bakal mbok aturake marang ramamu ora ing pertapan kene. Nuwun sewu. Estunipun anggen kula tansah nyaketi dhateng jengandhe Kanjeng Rama menika supados paduka menika Mas paosaken dateng ewa-ewan ingkang dumadi wonten ing pun Jembawati Rama. Lho kosik. Owawan piye? Mongko tak sawang kowe isih katon ayu, tak sawang kowe isih katon manis lan merakati. Lah kok dadi kowe maturno owawan ki piye? Tobat Kanjeng Rama kados menyanggen kula badhe matur. Rawi mangke kula munjo atur sapa duka Kanjeng Rama tartentu paduka badhe duka kalian kang putra pun Jembawati. Ora cahayu. Anakku mung siji kowe. Nek nganti eneng apa-apa ana tembungan anak polah wong tuwa kudu pradah. Aku kudu bisa nuruti apa kang dadi panjalukmu lan kudu iso ngrampungke apa kang dadi perkaramu. Kula aturi Mas pausaken dhateng jasad kula Rama. Monggo kula terima pasaken ingkang kanthi tetelo. Menawi paduka nyumurupi dhateng badan kula, kula trimri dhateng padaran kula. Ingkang sampun menjuluk kados mekaten, waduh mati aku. Waduh mati aku, Mbak. Duh mati aku mban. Lah kok dadi kaya ngono kahanane momongan mulih mu momong piye? Enten apa ta? Kula niku mboten damang. Kowe iki kudune luwih ngerti tinimbang aku. Marata sawangen. Sawangen kahanan wawane si Jembawati. Bareng dheweke ngandhakake yen to wetenge wis menjuluk kaya mengkono mak tratap atiku. Mula-mula tak sawang kok kaya katon saya lemu jebul tinemune. Wah, jan. Oh, anakku ngger. Anakku. Mula-mula sing jeneng wanita kuwi wanuh marang tata. Aja banget-banget kon ngumbar marang kekarepaning nafsu ingkang mengkono bakal gawe tuna uripmu. Tanpa petung kowe nglakoni itu mindak sing ora-ora nganti kaya ngono kahanane iki piye mban? Nuwun prisa niku enten napa? Kula niku mboten dong. Momonganmu meteng mban. Lho. Halim. Hamil. Yo, meteng. Wetenge menjuluk sajake wis ora ming sak candra rong candra nanging wis gedhe kandutan sing digawa dening Jembawati. Alah sumpah kula wani mati kula dereng tau ingkang garwa anu ingkang putra menika pinanggih kalian priya pundi kula niku dereng nate ngertos malah wong salwangsa dipun cedhaki priya nggih mboten nate purun disuwuni prisa naminipun dipun curi nomeripun nggih mboten dipun paringi. Niku nandhaken ingkang putra menika pancen wanita ingkang manut dhateng tata lan boten dadi tumindak ingkang boten. Ning nyatane kahanane kaya ngono. Lah inggih kula nggih gumun to. Terus nendi ngaten lho.
Lah kok dadi saka yang ngatur menika Gusti Ayu kok iso nglimbekke kalih kula niku lho. Apa kowe ora weruh? Mboten saestu kapejaono kula nderek. Kula mboten mangertos. Jembawati. Jembawati. Wong mari ngadawa. Upama ana wong lanang kang tumindak kaya mangkono mesti bakal tak dodhok korine tak kinang gambir lan suruwe. Tak terke supaya kowe ditompo minangka dadi jatuh kramane aja nganti jejabang kang ana kandutanmu mau dadi bocah ingkang ora duwe sudarma. Moga mundak dipepoyok dening sak pepadaning urip. Eman-eman karo anak sing tok kandhut. Nyuwun pangapunten menawi kula waloka menapa paduka Kanjeng Rama mboten duka. Ora, ora, waton kowe gelem bloko aku ora bakal duka karo kowe. Menawa Kanjeng Rama tasike mutan duk nalika kula nyuwuni dipalilah. Pamit badhe nonton wujudipun masalah nyar negari Ngastina. Yo, aku kelingan jaman semono. Inggih. Lan kuwi durung suwe kelakone. Mila mengatur. Sabanjure Kanjeng Rama kula pinanggih kalian priya ingkang nami Raden Narayana. Samangke lajeng nuwun sewu tiyang sepuhipun inggih sudarmanipun jejabang wonten kandhutanipun ingkang putra menika inggih Raden Narayana menika Kanjeng Rama. Waladala, tobat tobat. Ban, wonten dawuh. Jare wong lanang sing tuminta jenenge Narayana. Alah ya ampun si Yana ta. Wel, lha kok dadi tekan semono si Yana iki ketok iki wong klemak-klemak. Jebul jasus-jasus. Ala gitu tepung sedhela iki kok terus iso walah sesunapati duga mana. Lajeng nyuwun sewu kok panjenengan kok ya pasrah ngoten mawon obat temban. Ora iso nduwe kekarepane ngati jer nyatane tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Bareng aku nyawang Raden Narayana suwening suwe aku duwe rasa tresna marang panjenengane dasare ya. Tepung ing paningal nganti tekan nati jebul ora keplok tangan siji nanging keplok tangan loro. Tegesipun Raden Narayana nggih nglanggati menapa ing dados katresnan panjenengan. Iya, panjenengan mengkono. Aning terus pripun niku nek terus-terus ninggal kaya ngoten niku? Bareng bledhok kok ditinggal. Terus lajeng goleki si Yana niku teng pundi? Mong nek riyen panjenengan pengendange Mas Mantos ning sak iki dulu. Kairak Yana puno. Kok Yana ngawur ora? Yana bengok ora. Lah kepiye kok dadi saka kaya ngono? Rama, atus pundi kawontenan kula? Ayo tak ganti goleki Raden Narayana. Ora gelem tanggung jawab. Tak anggap wong lanang ora netepi marang lanange si Raden Narayana. Thank you.
Langening kalanggawan haglar pandan muncar tenon ler kekonang sunem sorotetan adang Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kundi kulunten paring adawo menopo romo menemban kangko unten dawo kanjeng yang broto seno habioso ake kopo permadi pinten tangsen sawet oro putpodo lenggao sawetara padha lenggao ingkang prayoga jeneng pun yang bakal andhang marang suwane putuku Kurupati lah kok kadingaren munggah ana ing pertapan Saptawarga dina samengko Kurupati padha rarja sak praptamu ulum tansah pinanganing kawidadan nering sami kula suwanipun ingkang wayah Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya Kurupati ndak tompo pengestuning mbahmu wae tampan ana. Kula pun ninggo jimat dayanana ing kasantosan. Bibi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Bibi. Kurupati ndak tompo pengestuning bibimu wae tampan ana. Kula pun ninggo jimat Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Wijokangko ndak tompo. Pangestri pun kakang tampan ono imas. Inggi kakang mas kula pun dinggo jimat. Kurupati kakang aku ngaturake sembahku. Dimas
Bratasena ndak tampa. Kakang Mas lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Permadi ndak tampa. Ora liwat pangestu pun Kakang Tampanana Permadi. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Kuropati wonten dawuh. Apa ta sababe dene sira munggah ana ing Gunung Saptawarga? Apa pancen diutus dene wong atuamu Atmajaku Destarata apa pancen saka karepmu dhewe? Hyang, wale-wale menapa? Anggen kula sowan ngersa paduka Kanjeng Hyang. Esti ning manah ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Rama Prabu Dastarastra ing Astina. Supados dinten sak mangke ingkang wayah mboyongi dhateng bibi sak kadang putra. Supados rawuh wonten negari Ngastina ingkang wigatosipun dinten sak mangke sampun gumolong ing Rembag Kanjeng Rama Dastarastra badhe maringaken negari Ngastina dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah dhateng Kanjeng Bibi Kunti. Jalaran Kanjeng Rama ngrumaosi bilih Rama Prabu Dastarastra menika namung dapur Ratu Wagil lan ingkang kedah nampi kamuten negari Ngastina menika kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa. Ila ingkang saking menika sarana nawala ingkang kula beto lan kula kunjukaken dhateng kersa paduka Kanjeng Hyang menika dados kekancing bilih menapa sowan kula menika jumbuh kaliyan ngendikanipun Kanjeng Rama Dastarastra ing Ngastina. Hyang, Hyang Begawan Wiyasa. Miat langeneng kalanggiban agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum soro tetan badang kasorlan pacaring purnameng kekono ila tala kunti kula wonten paring dawuh mbok menawa kis dadi kabejane anak-anakmu Pandhawa wija kangka Bratasena wija narko pinten lan tangsen ketitik nawala ndak surasa pancen bener kuwi tapak astaning nalindra Ngastina anakku si Dastarata ingkang Gusti narbuka penggalihe mbalekake negara marang panguwasaning para Pandhawa tampanen ya Kunti aja mbok tolak sarta aja nganti sira ora nampa marang peparinging kadhangmu tuwa sabab pancen wis pinesti lamun para Pandhawa ingkang handarbeni negara Ngastina ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Penemban namung sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana Kanjeng Bibi miturut ngendikanipun Kanjeng Rama sawetawis hangentosi tata upacara ingkang dipun damel wonten negari Ngastina. Kanjeng Bibi lan sak kadang kadian sampun dipun damelaken pesanggrahan ingkang mapan wonten ing kitha Pramanakoti wonten ing Waranawata ingkang winastan Bale Sigala-gala. Menika papan pesanggrahanipun para Pandhawa hangentosi tumapaking damel anggenipun badhe nampi negari Ngastina. Mengkono Kurupati kasinggihan mekaten Kanjeng Hyang. Ya, yen to mancen mengkono anak-anakmu kantinen Kunti ning welinge bapakmu ing Saptawarga surtiti ngati-ati duga-duga digawa ingkang lang luwe-luwe aja nganti lang kaprayitnanmu ya Kunti. Wija kangka Bratasena Permadi ayo mangkat sawi Kanjeng Ibu. Oh!
Sunama Sidam sekaring bawono langgeng. Bareng putu-putuku Pandhawa anakku Kunti wis ninggal pertapan Saptawarga. Ndak sawang lakune wis ora katon. Lah kok dadi ana rasa melang-melang kaya ninggal jejabang ana ing tepi ning Balumbang. Ya Pandhawa Kunti sasmitaning puniyang tuwa pengendikaning puniyang ora ana ala ing bakal tumama ing becik. Waton padha prayitna ngati-ati. Apa ing bakal katindakake dening para sata Kurawa yen to padha dilambari kaprayitnan ing mesine bakal kalis saka rubeda tak suwunake ngersaning Kang Maha Jagat. Kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrum sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur tindak pundi Ndara tindak pundi Den tindak pundi Ndara ajeng Dharma Wisata teng pundi Ndara apa wis dipikir kok ming Dharma Wisata Kakang Semar kula Kanjeng Kakang Mas Kurupati rawuh ning Saptawarga ngasta layang kekancingan ingkang wis ditapastani dening Kanjeng Wadastrastra ing Ngastina lamun Pandhawa dina samengko bakal nampa kanugrahan wujute balining negara Ngastina sak kukupane Kakang marika den prayitna semure resiko balik titiyoni gandayane Lah kok gampil men lelakone. Lah kok ujug-ujug terus maringake negara. Ning napa pancen iku nawala sing ditapastani dening Engkang Wa. Kanjeng Eyang Saptawarga ingkang wis nyurasa isi ning nawala. Ngendikane pancen kuwi tapastaning Kanjeng Wadastrata. Syukur merga sampeyan kudu apal, sampeyan kudu nggunakake ngelmu titen. Pun ping pinten Pandhawa ajeng dikerenah sengsarane dening Kurawa. Mula sing prayitna ngati-ati lho Gus sampun ngantos gejeglong sing ping kalih mengke ndak mboten prayogi. Kaya ora pangling Kakang Narayana. Ya
aku yang merpeki kalawan lakumu, Permadi aja kaget yo. Ya merga saka lagi wae sak pejagong lawan sira nyayi nang ditemune lah kok nabet ana ing penggalih pun Kakang. Mula barang aku krungu yen to Pandhawa mapan ing satwarga, rasaku kok kaya ora mentala yen ora tilik karo adi-adiku Pandhawa. Sawata tur iki kok wong kok kulite ireng. Yen ora kleru Ndara sapa, Kang? Yana. Heeh. Yana wae. Saka Madura. Hah? Saka Madura. Dorman. Udu. Mandura kok Madura ora. Arep nendi Permati? Arep ning negara Ngastina, Kakang Narayana. Loh, wigatine? Wigatine bakal nampa negara Ngastina. Loh. Nampa negara Ngastina? Iya, pancen mengkono. Lah kok dadi kok iso nemtokake yen Pandhawa bakal nampa negara Ngastina? Ana nawala kekancingan saka Kanjeng Wadastarata ing wis disurasa dening Kanjeng Yang Saptawarga. Lan Kanjeng Yang Ga wis ngendikake yen to pancen kuwi nyata tapak astaning Kanjeng Wadastarata. Aduh adiku di, adiku syukur. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang melu seneng ning ya kuwi ya Yayi. Aja nganti pangling watak wantuning para sata kula ing kedunungan watak Angkara Budi Candala. Mbok menawa ana karti sampe kowe ingkang memet lan jlimet supaya gawe sengsaraning para Pandhawa. Si Adi kudu prayitna ngati-ati Arjuna. Dito kang kinarya wangsit Bindra kumbang ngajabing tawang susuh angin ngendinggone ing sapa meneh iki kok ndlidir Truk disate enak banget lho Truk iki tuwa e Gong iki nek mau diitung sing alote ra jamak-jamak iki di mamah males munyok iki lho iki sapa mlai panjenengan ndangu kalian kula kula brahmana ing Sunya Pringga Raden brahmana Sunya Pringga iki sapa ing Gusti Mestani dateng kula kula pun kapi jembawan kasinggihan mekaten. Wigatine merpeki aku lawan adikku Permadi. Raden ingkang nami Raden Narayana. Iya, pancen aku Raden Narayana. Waduh, Raden. Kula aturi welas dhateng kula. Menawi panjenengan boten nulungi dhateng kula badhe banger bajin asmanipun Begawan Jembawan. Mila panjenengan kedah nulungi dhateng jasad kula kosek ta kosek. Aku arep nulungi kepiye? Kowe duwe kerepotan apa? Lan apa ingin kudu aku asung pitulungan kelawan kowe? Panjenengan tepang kalian lari menika menapa boten? Iki rak Jembawati to. Tobat kula pun Jembawati Raden. Lho lha kok dadi iki sing nang mburi kuwi menika tiyang sepuh kula menika sudarmanipun ing rayipun Jembawati pun kapi Jembawan. Mati aku duwe maratuwa munyuk. Biar kowe. Mulane ora sok macem-macem mulane, ora sok mainan. Nek disusul sing tuwa ngono ki piye ora? Apa ora mumet kowe? Ah, senengane kok do mainan. Kapokmu kapan kowe? Ana apa? Nyumpang ngapunten Raden, sarawung kula lan panjenengan. Samangke sampun wonten tetes sing winih ngemapan wonten ing kandhutanipun ingkang rayipun Jembawati. Kula lajeng Kanjeng Rama Jembawan nganti dhateng kula ngupaya dhateng panjenengan supados sak mangke panjenengan ngakeni dhateng jejabang wonten kandhutan kula. Wela mati aku. Wah, rada. Yeah.
Ya. Wis dadi lakon ku arep tak kapake meneh. Ayo diakoni wis saiki. Mula jasus. Penake dhewe. Ah, kapokmu kapan kowe? Jembawati. Wonten paring adawuh. Ora usah samar, ora usah sumelang. Narayana dudu wong loro saudon, telu saurupan. Aku dudu satria cepete. Nang apa yang tak tindakake lamun kuwi aku ngrumangsa nindaki sarta ngrumangsa tumindak mesti bakal tak akoni. Ya, begitulah. Laki-laki ya, Tru. Ayo. Harus mampu bertanggung jawab. Bapakne munyok anak ayu banget ya, Tru. Ayo ben ngono kuwi ya ora turun karo bapakne, ana bapakne bagus ya, anake elek ya ana. Kaya anakku ya, Tru. Aku anakku kuwi bapakne elek, anake elek. Oh. Apa do wae tenan. Berarti tos turunku. Kere-kere do meneng sik. Iki rembug wigati kok malah do ting clomet sak menake dhewe. Kados pundi Raden? Penemban, aku bakal nampa pasuwitaning anakmu nanging wektu dina iki isih akeh. Kewajiban iki tak rampungake mulo. Aku ora bakal selak, aku ora bakal lindo manang lelakon iki. Nanging mesti bakal tak antepi. Raden, sareng kula pinanggih panjenengan batobat, apa lah kok lajeng padaran kula kaos semlenget kados mekaten menika Raden dulu. Kenang apa iki wah Raden? Eh Raden, ayo Pak Sundang kong ayo. Waduh mati ya. Ingkang putra sampun sumerpadang wawa Raden. Waduh lah edan iki. Lah kok andhang lahir ki piye? Batu-batu ini kau putra penjenengan Raden. Ya tak akoni. Sudah lahir Tru. Cepet tenan kaya sinetron. Ayo. Ya karang yang ngono kuwi kok. Wis, iki nyumbang iki. Awak dhewe kenal ro Ndara Narayana e. Mene ora nyumbang takokke. Ning prinsipe anggere micaki ra is beres. Pokoke kudu dititeni sapa sing urung. Sapa sing tetep ming rai gedhek ora nyumbang. Ketok tetepan. Ha iya. Jembawati gandeng ana kaelokan ingkang dumadi ning jabang bayi putraku nadyan wujud manungsa. Nanging lah kok duwe buntut kaya dene wanara. Mongen ana ing pertapan Sunya Pringga, bocah iki tak paringi tetenger ya kuwi Bambang Gunadewa. Bang Wangaruna kadinetrane uga rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lirwuwu sing pinipanca ing Permati Kakang Narayana piye melingku mau aja nganti lali ya. Yen ajeng pun kakek ora iso caket kelan para Pandhawa nanging aku ora bakal negake tak awat-awati saka kadohan. Iya, Kakang Narayana, sing prayitna ngati-ati aja ilang kaprayitnan, gunakno permana jati, aja pangling karo watak wantuning Kurawa. Aku njaluk pamit Kakang Narayana. Thank you.
Bala Pandhawa mbiyuk kumulung mangung siring soto Kurawa ing Suman. Raden Suman, aku wis prapta ana ing telenging kutha Pramanakoti. Ana wujuding baling kang kladuk endah menika sampun dipun samaptakaken kangge ngaso Gusti Ayu Dewi Kunti lan putra-putra sedayanipun ngentosi dhateng timbalanipun Kakang Adipati Destarata inggihipun badhe anampi wujuding negari Ngastina sak jajanipun. Rangge ngaten to nggih? Nggih. Bibi Kunti kula aturi lerem sawetawis. Kula aturi jenak penggalihipun kula aturi nentremaken penggalihipun Bibi Kunti lan sedaya kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados sak mangke anggenipun badhe nampi negari boten duno dungkap. Sedaya sampun dipun cawisaken wonten ing sakmadyaning Bali. Unjukan daharan menapa kemawon sampun komplit. Malah kula aturi meresani Gusti Putri. Menika Kurawa sampun sami ngrumaosi kalepatan. Menika sampun dipun sediakaken daharan kathah sanget ingkang ngeca-eca lan mirasa. Sedyanipun namung badhe kinarya nyugata para Pandhawa supados kembul bujana Ndrawina sesarengan kan para sata Kurawa wonten ing bale menika. Lajeng sak mangke menawi sampun tuwuk anggenipun adhar lan seger anggenipun samyang nginum. Lajeng dipun dawuh supados lerem wonten ing bale ngentosi dhateng timbalanipun Kakang Adipati Destarata. Wijo kangko kula wonten paring adhawuh. Permati kula ndhawuh. Bratasena. Nggih. Aja nganti lali welinge yang wing Saptawarga jroning seneng-seneng aja nganti langking kaprayitnan yongger anakku. Pun Kakang Yayi. Waktu dina iki sadurunge pun Kakang matur ngersaning Siadi, aku njaluk pangapura saking ngluputaning Kurawa. Ya, Bratasena aku njaluk ngapura. Sasuwene iki aku dak sia karo Pandhawa wiwit dina iki Pandhawa kudu dadi sedulure Kurawa. Kurawa kudu manunggal karo Pandhawa wis ora ana rasa memungsuhan. Wis ora ana rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa kabeh direngko padha-padha putune Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Yo. Kurupati kakangku lan Dursasana kakangku. Muga-muga ucapmu lahir batin. Yo, Yayi. Bedhan dadaningipun Kakang. Prisanana penggalingipun Kakang ora bakal ana ceceking rasa memungsuhan kalian para Pandhawa. Wiwit dina iki dadi sedulur. Wah. Syukur yen to mengkono. Aku melu seneng. Koe ketegelen kok, Tru. Masa aku mung tak turahi suwi-suwi siji. Aku koe sak cepet kok mangan kok ya sekat-sekat wong pesta gedhen kaya ngene kok mangan kok angil ora. Oh, ngono gurameh bakar. Oh, ngono apa jeneng iki? Apa? Ana wong dudu di kabel, ayo. Werna-werna kok masamu kok iki senengane ora. Wah,
karepe Guru Pati Kakang Gubiye. Yayi, aja ngilang-ilang ke pekareman. Si Adi jaman semono nalika isih urip ana negara Ngastina padha-padha senem nginum unjukan sing seger. Umben-umben saka negara Kamboja lan sak pitulute wis dak cawisake. Pekaremane Si Adi uga wis dak cawisake. Dursasana kula jupun nggih. Ayo mendem. Seno kuwi sing ireng kuwi sing kesenengamu. Aku. Dene sing putih iki kesenengane Kanjeng Kakang Mas Kurupati. Beningan. Dang putih. Lambine. Nyuwun ngapunten. Ayo Yayi. Ojo ketanggungan. Wah. Stemene aku wis wegah kaya ngene. Iki ngerusak raga, rasa dadak kemersik-resik. Ayo. Ditutuke sak bodonge kowe karo aku nggone seneng-seneng. Padha nyukuri nggone pendewalan Kurawa wis manunggal dadi siji. Marai gembrobyos ganti meneh. Setok akeh. Yo ora ketang ming padha wae. Kawitene anane ming loro iki wah, jukuke. Sing saka negara luar negeri. Oh, botole wae ukir. Ah, iki angel iki golek-golekane. Den ngangge petangan lho Ndara. Welinge keng ibu dieling-eling. Bajiger. Wah, wah persenane oke iki. Ngapa egong mat mripatmu abang kuwi? Ngapa kowe ndau ye? Sikat tenan. Bagong mendem. Sapa iki wong kok kaya pespa iki? Ae bapak rumah sammu. Bapak sapa? Bapak pocong kok. Kok cangkeme ra marep mendhuwur. Wah, ayo Yayi. Ora sandadak walang ati. Dintekke. Ayo Bratasena dinteke. Oh, aku iki gaya. Biasane entek pirang-pirang jamanane Ngastina karo aku nganti ting bleder botole wae ya ora apa-apa. Bareng saiki kok dadak sok semuci-suci. Ning Sabtu Warga deloke kok anggepmu kaya wis resik ora klepretan dedosan. Ayo to. Ayo. Kowe iki jenenge ora ngaku sedulur nek kaya ngono kuwi. Wis rada mbeng iki. Malang krek kok wis ning gegere Petruk iki. Wah, wis. Wis. Wah, mengko aku ndak ora eling.
Bisa ora eling piye biasane entek pirang-pirang genthong kok saiki mung sithik. Oh, saiki wis pait saiki. Oh, wis ora kuat kowe pisan. Dursasana wonten dawuh dinteki. Nggih, wong ngene iki lho, wong ngombe iki niat tenan ora mung sithik-sithik. Oh, ayo. Apa do mlirik do apa? Kakang. Kang turwa. Kang. Eh, piye dap dap dap. Piye dikosek oh? Ayo kono tak kosek WC-ne kono ora. Jengkolmu mlacan ora. Asem ra ono gaburan. Wah, wis ngleleng-leleng. Sapa iki? Soi. Waduh. Syukur ditonyo kowe, ra krasa e. Wah. Ayo ngkokian kowe iki kuben-benan unjukane Ndara Bratasena kok tak ombe kowe iki biasane meng banyu tape kok. Wah, cerat ngopo e? Kisruh ye. Misroh Den ngaso, ngaso Ndara, pun tutuk Nuwun sewu Ndara Kurupati, Ndara Bratasena kajenge ngaso nunggal kalian derek-derekipun. Yo, do ngaso ngono. Do ngaso sesuk ditutuke Bratasena. Wah, yo. Surak mawurahan manengker gumuruh padha suka-suka parisuka kembul dahar nadah sesarengan saiki wis katon sepis mapan patunggone dewi-dewi Kurucana wonten dawuh kowe sak anakmu rasah bali ning papan panggonanmu tak keparengake kowe melu ngempek kamuktening Pandhawa tegesipun kowe lan anakmu limo entuk kowe ngaso yen perlu kowe turu ana ngemperaning bale paremaning para Pandhawa. Ora sah bali mengko ana gawean menes kanggo kowe. Pun parengaken Raden, tak keparengake Patih Kuruncana. Paman, pripun nggih? Komala Patih Kuruncana dipun dawuh supados tilem wonten ing peranipun bali panemanipun para Pandhawa. Sing ngerti kahanan iki ming Patih Kuruncana, nek ora dimodarke ndak cerewet. Mboten. Nggih. Niki wancine wis saya peteng, saya wengi, Dur. Nun. Kurawa kabeh klumpuke kon ngepung bali paremaning para Pandhawa. Sinambi nggawa ber ya, Nger. Nggih. Manut ta obahku, mengko wis tak wenehi obah-obah, obor duncalke ana ing bali paremaning para Pandhawa.
kamuktene bakal sumanding marang para sata Kurawa Pandhawa modar diobong ning Bali kala-kala. Wah! Ngestaken dawuh cangkeme. Ora sasro-sro ndak do tangi. Oh nggih, ngestaken dawuh paman. Oh! Kanjeng langit kelap-kelap baton ler kencang ing risang mawe gandrung kari ngenteni abobo Kartawarma iki Kakang Mas iki ana bobo saka paman Patih Harya Sengkuni ora sawedi kangelan bali parmaning Pandhawa iki diobong lor kidul wetan kulon sing bibet aja nganti iso ucul yen lumrah Pandhawa tekaning pati sampun wonten apa-apa tak obonge Kartawarma. Bala Pandhawa mlyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Brutasena kaya ngendikaning Eyang Ming Saptawarga lamun apa ingkang bakal dumadi ning negara Ngastina upama dadi kanyatan yekti kuwi dadi kanugrahaning tumrap Pandhawa nanging namun iki sayekti ming dadi karti sampe kaning wungsuh sing prayitna ngati-ati ya nggir. Iya. Mergo perangane anake Kunti sing sentosa Birawa mung kowe. Kowe ingkang bakal bisa nyelametake kelawan kahanane adi-adimu yen to nganti ana apa-apa. Iya. Urip lan matine adi-adimu mung ana tanganmu. Brutasena. Wah, iya. Mula jroning adi-adimu padha ngaso kowe nganuju nganti kowe nganti turu sak liyepan
yen to nganti langkah prayitnanmu amung sak kedheping netra wae bakal jemplung ana ing kabilahen Bratasena. Kagiyat sang Bratasena nalika semanten swasana ratri amung wonten dilah kalih cacahipun. Kula anggenipun nampi pangadhanipun ingkang ibu Radi Mbalyut Kang Netra parandene biar punang paningali sang Bratasena. Mulat saka kidul wetan kulon geni tepung kekalangan sigra nyaut keng ibu ingkang kadang wiwah sang ya para-para kawan. Wah. Oh. Wah. Kaya ora weruh keblat sang Bratasena. Genyo anggendong keng ibu. Keng raka miwah ingkang rayi tetiga. Miwah datan kantun sang ya para-para kawan den gendong dening sang Bratasena. Brol riwe kaya tangkis dadal. Parandene mangke datan rinoso. Analasak telenging wana. Analasak telenging hakni ingkang mangalat-alat datan rinaos panas dening sang Bratasena. Dadah sakuling mangke. Jroning peteng krana keluk ing ngrembuti wonten ing bale palrepaning para Pandhawa. Sang Bratasena wuruh kumlih bating garangan putih ing cipta menika dalan kawulujenganing para kadang sigra anut laku ning garangan putih. Bisa urip nganti bali ambruk kabeh wujud geni ora ana ingkang lucut saka bebaya geni yen lumrah Pandhawa tekaning pati ngger Pandhawa sampun sirna. Lha wonten pandangun saking Kanjeng Rama kula ing badhe damel karti samika sing baku Pandhawa tekaning pati sampeyan ngukup negara ngestina sak jajane ngger jagat dewa Bathara. Hey.
Sasat kulo sa anak-anak kulo kapuk tangan budi paduka iwangati pukulun ing lenggah wonten ing sabta pertolo. Ya Kundi, ora dadi ngopo apan nulun gone mbiyantu kalan para Pandhawa sayekti ana wigati ngebakal nulun kandhake kalan jeneng sira. Menapa pukulun tanolian kejaba mung Atmajaku sinoga gini ingkang kepi-kepi lan kumajelu kepengin suwita marang anakmu lanang kang aran Bratasena. Mula bareng naga gini nangis kelawan panjenengan ulun, wekasan ulun membo garangan putih supaya nyelametake kelawan sira saat majanira saka bebaya geni. Mining saking menika kula ngaturaken panuwun lan menapa ta wigatosipun dening Kang Putra ngersakaken dhateng anak kula pun Bratasena. Ngene. Mbuh, menyang endi? Lan saka ngendi asal mula bukane? Lah kok dadi Atmajaku naga gini matur kelan panjenengan ulun lan pun kepengin suwita kelawan Atmajamu si Bratasena. Mula ing sangka kuwi, Kundi, ora jeneng ulun nyuwun supaya kita sak Atmaja kita malas marang kabecikane ulun nanging kabeh mau bisa katondo lamun ora ana ulun ingkang paring pitulungan kelawan jeneng kita sayekti kita sak anak kita wis dadi awu ana ing Bali Gala-gala saka pakartining para sata Kurawa. Mula ingkang saka kuwi Kundi, ulun jaluk lilah sarta suka lilaning penggaling si Kundi Atmajamu tarenono supaya nampa marang pasuwitaning anakku sinaga gini. Bratasena. Iye. Piye ngger ana kahanan kaya mengkene? Apa ngembakal didhawake dening Kanjeng Ibu aku mung ngestoake dawuh. Ngelingi. Lamun Alanta Buka kakekku wis menehi urip marang Werkudara sak kadang ya Bratasena sak kadang lan ibu-ibu Kunti tali Bruto. Mula lopo apa kang dadi ngendikane kakek Ananta Buka aku mengestokake dawuh lahir batin kula. Ya lahir batin Pukulun, mbok menawi sampun cunduk lan matuk dinten sak mangke ingkang putra tinampi paswitanipun dening anak kula pun Bratasena. Ala dalah. Kunjang Kanjeng Langit kalap-lapatun.
lirgin sangking risang mawe gandrung tak wenehi kalau dengan sawetara padha pitepungan mbok menawa mengkono bab ing takokake dening Atmajaku Naga gini ndak kewarangke manjing telenging kayangan Sabta Pertala. Wah, ngestokake dawuh. Dasar masih muda tumaruna kekalihipun. Nalika semanten Kyonan ndukake rasa tresna Sang Bratasena kaya wis cunduk kaya wis mathuk kawan katresnan ing Sang Naga gini semanten ugi Dewi Naga gini rumaos marem ing penggalih Samangke sampun kasembadan gegawianipun riwusnya paripurna sigra medal wonten ing saknyawining kayawangan Kaya wis padha tepung sawetara sabanjure aku manut marang apa sing dadi kersamu Kunthi. Gendhing sak mangke sampun dipun cidrani dening Kurawa. Ingkang sawetawis badhe nampi kanugrahan parandene sak mangke namung badhe dipun jlomprongaken juranging kasangsaran. Pukulun klilanana kula nyuwun pamit wangsul dhateng ing Saptawarga. Mung aku weling karo Naga gini upama besok sak pungkurku ana jejabang ingkang lair saka uga garbamu aku weling karo bojoku yen metu lanang paring ana tetenger Raden Hanantorjo Sendika ngestakaken dawuh Raden Werkudara Bratasena. Wijakangka wonten paring dawuh Ibu. Permadilan pinten tangsen jawilen. Ayo padha bali marang Saptawarga. Iki dadi kaca benggala. Lamun satemene Kurawa ora bakal ngrengko para Pandhawa dadi sedulur. Sarta ora nganggep Pandhawa kuwi dadi sawijining kadang lan ruwang. Nanging satru mungguing cangklaan mula wiwit dina iki sing prayitna ngati-ati sing kudu ngati-ati nggone napakake urip ana ing negara Ngastina mundhak kejlomprong dening pakartining para sata Kurawa Wijakangka ngestaken dawuh paduka Kanjeng Ibu muga-muga kanthi lelakon iki bisa dadi pancatan saya wuwuh dewasaning para Pandhawa Sokoyo gedhe prihatining para Pandhawa ing mengkono bisa dadi jalaran mulyaning para Pandhawa Wijakangka. Okay.
Thank you.